Yo ngabote. Ayo ayo. Aduh abote Dot. Tiung. Iya dadi kongkon dulur kula nang panarsan aku wegah. Tepung iki piye to dadane ora? Iki wujute bolos rewu. Gembelo kilo-kilo sak grepong mustakaku. Tanganku ana papat. Ana papat iki. Si loro, telu, papat. Kopale kan isyarat tadi. Kose to. Itu yo nganggo jan napas barang to. Yen daplang mengalor tekan segara lor, daplang mengidul tekan segara kidul, daplang mengulon tekan gunung Dieng, daplang mengetan tekan gunung Kemupus. Neng opo neng gunung Kemupus ziarah makamipun Pangeran Samudra. Karo golek kletik-kletik ya. Tahu iki. Yo karo kowe nek kae. Wah. Ngobrol ora iki, Cak? Ngobrol. Ngobrol ora nduk iki warang ngono iki lho. Ngobrol iki. Salat bakso. Ngobrol ora? Aduh-aduh kok karanganyar kok. Oleh nggawa ning ngelep angele. Ngebiyuki sirahe cacah kuwi. Ora sedeng yen kene lampu kok malah tombok iki kok. Iki kudu ngalih nggon iki. Ngalih nggon. Bismillahirrahmanirrahim. Kotor kulo kunut. Woi! Sirahmu lho, Nek. Woi! Sindene keplok. Sindene kok kaku men. Semester piro to, Nduk? Oh! Woi! Oh, hes. Ngombe sih air putih.